dede naik. Kaila. Kaila. Itu panggil mama. Kaila. Dede, dede takut deh. Deleng ngisor bayamu. Wah, tuh, tuh siapa tuh? Dia pang dhuwure ya. Pas nang dhuwur iki paling dhuwur. Suwe temen sih. Pas paling dhuwur suwe medeni ya kok. Suwe wedi. Mama takut deh. Lilik aja mana ya? Oh, wis mlebu kok Adam tapi mana dia? Krisna ya kaya. Ora nang sebelah jadi angel ora bisa video to. Kora. Mami.